nebeng. Dredeg ya. Kurang kempot ini. Kurang kempot banku. Gorang kok gini gimana? Ini kan tadi berang kok. Kurang kempot Mas. Banmu gak kurang kempot toh Mas? Banmu gak kurang kempot toh? Kurang kempot iki. Masa? Cok pembalap fashion show kan Mas. Alah. Nyemplung guys, biasa. Lakone cemplung. Ayo, lo jangan tulung. Kira watune anu Pak Luyu tak gas. Melontar ae. Aduh, sepatune rusak. Simbah. Laundry rasa satu. Laundry. Kali ini lagi sakilan. Sakilan. Ya iso.
Ojo iki bahaya iki. Kok usah. Menggok to, Mas. Menggok enak sithik tok. Enak iki lho. Sampe menjajal lho. Tenang, tenang. Aja. Masa apa lho, jan lho. Sik. Tenang. Dhuwur lho. Muntane opo? Motor awake munggah ra opo nek ditone carane motore. Ora usah eman. Gulik lho, Mas. Rumah yae. Dure tunggak tok. Nggih. Ayat lunyu. Lunyu. Enggak, ayat tok ora. Ora aja sih, Ra. Hah? Aja. Dure ayat tok kok. Lunyu. Aja ya. Tunggak tok. Jadi aku gak sah ngomong ini. Iki nek dikandari gue sepeda malah ora carit engko malah. Nek sepeda gak apa-apa wonge. Wonge. Motormu tuku neh, wonge. Tunggak tok, Mas. Tunggak. Nek tunggak itu. Pengen lah gaya baru kayak karang ini. Ora, jika sing kanan gak kanan kiri. Iya, nek kiri. Aja juga tengah. Iki jalur biyen ya. Nggih, gak apa-apa. Mas liyane iki Mas sisian Mas. Kok liwat ya. Miko mele. Oh iya, balik nek yo, balik. Kono. Kok ada sini lho, Jal. Omonganku Mas.
Mas gas mas. Awal komputer awal mas. Sore ngarep Dim. Ada jagung. Tanduran jagung. Ngarep enek kayune iki. Sipuk peradon apa? Berapa? Bentar. Andani mah tiba dhewe, Cuk.
guys. Mas Bagri. Persiapan nih. Mudah kecil. Lewat trail, ayo. Wong jumbo ya. Ayo kok. Dimas, jajal tanjakan. Masuk kalah karo Febri. Bismillah guys. Gak kalah-kalah nih Pak Man guys. Penting selamat ya. Ayo. Tak nang tengah yo. Dhuwur iki nek nang kamera kayak ketok dhuwur yo. Asline dhuwur iki. Jipok kiri ae. Ya jipok kiri kene. Mundur sik. Mundur sik. Ancang-ancang kono lho. Allah. Oh, alah.
Alah, kok ngene terus. Kalau kecepatan salah. Mas, lo Mas. Kecepet Mas. Ayo wes. Wes ayo. Mas Febri ketua Iclik Mas Febri sangat muda. Arek kita iki piye iki? Kak wis lesu aku. Nek teko wis arek rawon ae wis. Aduh. Arep munggah.